Apa ta? Ora lidak ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning Kayuwangan. Ing mekaten tumrap timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha raja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Hus. Lah kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula mapan wonten ing Kayuwangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titake ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya kulun. Ya terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong. Pukulun. Iya Bagong. Pukulun punapa? Menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih pados kaos wonten pundi pukulun? Gak tenan ta? Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Nggih ta pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai, jera. Bagong, wonten dewa pukulun, ulun boyanate ngagem kaos. Ngoten pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata Sang Manikmaya ulun ki kami tuwaning Kayuwangan kula sampun prisa pukulun pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki tuthuk gendul lho nggih iki dewa pukulun sinten sampean ulun Bathara Antarada oh sing sok berkencang waduh dayang nek pinggir kali ngoten nika iya ora diyani ndak malah tekan tindi weh lah aku nang kene ketemu dewa-dewa ing wonten winging panjenengan ulun Bathara Indra weh lah bintang televisi iki sapa Dono Kasino Indra ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh pukulan? Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning Abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae pukulun. Niki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia Jagat Giri Pratingkah nyun ngapunten mboten apal Bu Jagat Giri Pratingkah ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pundi engko jemet paripe mugi anadosna engkau napa katentraning manah kula pukulun iya Bagong dene dukap ing ngangka loro pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Bois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3
menika sejatosipun manah kula menika menangis Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis puasa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong. Dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki, Buya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Buya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Gombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing diwakke Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta iki? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Astina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih Sinuwun Pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning suwijining wong wadon. Emangku padha cah cilik. Emangku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong ya ki aja ngeyeli wong Kulun maneh wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae bare jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulun Bathara Guru. Ha wis. Dapu apa-apa. Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca wani. Cakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu.
Kowe mlayu ra we. Kowe mlayu diterana tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapene dhewe nglung ora. Betul to sampean ngerti ra Bapak kula napa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot peteng wis. Sapene dhewe ra. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang modar tenan aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Gring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapane? Gak kayangan sepi banget iki. Iya iki. Ora ana wong wing. Tak mlebu ning Karang Kawidodarene kok ya. Sempatan iki. Kene iki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala nginguk widodari. Widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundang malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa menang paling dhuwur ning Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut kowe. Lingkang kaya kusuma yana sunawur
kenang sureng sorote kang padhang Koko Prabu nunung timbalan Yayi sewu-sewu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta iki boten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening Paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng munggah dampar negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten tresna kakangku aku ngaturake basaku iya Dimas Prabu durung katompa pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna katompa pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kula ngaturaken bekti nggih Den iya Kakang Semar katompa pangestu Tampanana Kakang kula tampi ndadosaken jimat ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka katon cawus guwayamu rena pasuyaning Kakang Semar ana wigati apa Kakang Nayantaka kula nyuwun pangapunten estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken Somaduka Sang Nata Kakang Semar darpi atur apa mugi ndadosna ing kawuningan mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa nanging wigati tumraping Semar lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono Den anak kula Bagong nilar griyanipun mongko niki wau mboten tumut gara-gara namung anak kula Petruk kalih Gareng kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandunungipun anak kula Bagong nggih ming namung aturuni ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara niat panjenengan kalangguran adar pandan moncar tinaner kekonan samsara tetan padhang dasaran bacaring purnaming gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos parepasane Mbah Wacana kasaru rawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiat sangganing para Pandhawa lang-lang ing dia mangu-mangu kang ganduan kon laguning lekas lo kita linoting ngitung kadung katureng hamomong memangun manah rahayu kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya punta dewa luntombo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna luntombo
bageku aku ngaturke sembah warku Dara Luntompa kulun ngaturaken sembah iya Arjuna Luntompa guru kowe do slamet to pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng wonten menapa pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh Puntadewa yektine prapta ulana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya lah kok kaya wigati banget ngopo Guru mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe mugi andadosna ing kawuningan Kakang Semar Kakang Badranaya Kakang Ismaya Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing Kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyantenipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong boten pitados malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ora tatanan gawe wirang Puntadewa wonten timbalan ing Ngadawu mengkono monggo kang dadi pangandika ulun kawan sira kulub mboten wonten ulun karo mriyen lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing Kayiwangan ngantos paduka Wang Adi Pukulun keplajar saking Kayiwangan Kresna ulun jaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isin ing Kayiwangan mongso boronggon kita mulbawasa kelawan Ponokawan Bagong nangis-nangis dawuh kula nyuwun pamit Pukulun kepareng lenggah lan rumiyin wonten negari Ngamarta iya Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna Kunjang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung usai jagat Bathara jagat Pangestu lah wis tak bedhek to Pukulun Bathara Guru mesti medune ning Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger Kayangan Suralaya wis kalah cacak menang cacak ibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok ya maju terus mundur ya terus sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa rawe rantas marang bakal raputung Gancing langit lap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu
Kowe iki wis tuwa, Bagong. Angge wis tuwa. Semene bocah nek ngentek-enteke kempongan. Mula kowe manut karo aku. Pripun? Apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener. Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhen Pandhawa pakarti ingkang kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa, Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentala karo kowe. Wes mati, Drek. Pemainnya bal-balan main bal-balan dasmu apa-apa ditendang apa-apa ditendang lo kandani ora kowe lo kandani ora kula gelem dikandani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke ora nyawang Pandhawa ora nyawang sapa-sapa tamu kabeh. Wah. Betar. Mumet. Gambar wis mandeg barang kok isih begijigan Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora ndeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kok tingkah laku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perangi ngawur sak karepku mendangi sak penake dhewe tak dilati pupune sapa Werkudara gila mrinding kabeh wae Janaka candak tangane jempole tak cokot perangmu ngawur ya men sing penting menang lah saiki enenge aku apa karep musuhku lho Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira orang guyu aku orang guyu lah sapa sing ora guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng mula kok tanggo mlayu kok sorane tuk-tuk Ben arep suwek kabeh mbok Ben ora apa lega seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan mati dening aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Tak jiri ora. Asline jiri ae. Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru
ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep meparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mel. Aku tak takon kowe Mel. Ora dua anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kowe. Ngapusi aku dua anakmu. Petruk gareng kaya dua anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Mas. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru Rawangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Bapak. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane mudar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wis ora iso. Luwih. Mati tenan kowe. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Ngapa kowe wedi karo aku kok ngejak cah cilik? Kula iki nyuwunaken pangapunten. Menane ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kane kok klitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa? Pukulun Sang Hyang Menang. Hah? Pukulun Sang Hyang Menang. Aduh, Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Pukulun. Bagong. Sirahmu kok templeni. Borok Pukulun. Dilapke cangkem Pukulun. Nggih. Apa to kang dadi gegayuhanmu Wanakawan? Kula kepengin ngerti wong tuwa kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya apa sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Menawa kula kenging sanget astunipun pinanggih kaliyan Paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula jajipun sinten Pukulun?
bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun to ulun? Sawijining dina ora. Mundura nggon kita tengok. Nggih ulun. Abab kita ambune ora. Nampu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Kulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli sedya dening Sang Hyang Tunggal, wujude menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbe rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita ku wonge gecul ku marucul demen bebagongan, mula tumuli diparingi tenger bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe timbangane garing lan petuk. Nanging Semar ingkang gawe supaya petuk bar lan garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti apa? Berarti iku apa? Ateges wis dindake wong mulung Bathara Bumi niku kok nyata mengulun. Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng Kahyangan kulo. Ora nek lamun kita iso ngasurake para dewa, nek aja pisan-pisan kita ngaman wong Kayiwangen. Jalan kita kuwi kesewapan daya kekuataning Ismaya, mergo kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macam-macam ora Pak tinju. Gede biasa. Kandhane nek didaya kaya aku. Ngandung bukulun iya Semar dalem Manikmaya timbal tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa engkek ngestaken dawuh kula. Jablane nang sama kan jablane nang kene kula kok lunga saka omah kula yo piye kula nyuwun gunung marung ngembangake Bagong kula ngejaipun itu kan garam iki ngopo iku ngomong salah kok nek aku cebleng kok begini ngerti ceritane putra Sang Hyang Bathara menang kok mesti karo aku gila. Aku kedadian cuma ayang-ayangane Bapak Semar, mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Iya. Hah? Sedake. Utangmu wis. Hah? Wis. Apa mutakan? Kita wis marem, sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem ngono pangapura kalawan Manikmaya. Pun Manikmaya Bagong ana apa? Nyuwun ngapunten Ibu Kulun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ning Kayiwangen nyuwun paring pangapura. Matur sembah kula mrek jambu dipun ngono kalih kula. Bakal kita gunake apa aja kula tanjung teng omah. Supaya iso dadi trana daraning Bagong niku jambu dipun nirmala. Jambu
kluthuk Bu. Yo Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mangkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun ulun yen kita durung marem ulun medun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten ulun wangun cekap semanten ki mawon ulun. Mboten macem-macem ulun. Mboten kapok temenan ulun. Yo, ulun kundur makayangan bareng lawan Manik Mulya. Ayo Bathara Guru monggo ulun dherekaken. Iki drama apa ya? Ini apa ya Bagong laka tadi? Anggar timur yang ini apa? Anggar angin sing semua gugat. Saya nggak pengen ngerti bapak aku lagi jebul aslinya bapak aku yang niki. Iya. Untuk mati kok ayang-ayang. Iya. Pun terima lah. Sudah masalah. Nanti sore gawe geger kok ngetani didongeng ngene kok lha ora wis dinani ngerti karo Bathara Guru kok iso ora trimo karang sing kula ajam niku purun Sang Hyang Bathara tenang kok tenang aja ngomong Bagong mugi-mugi sedaya kali sing sambikala kula sampun ngestokaken dawuh Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah meneh nggih purun maksud nggih Bapak Semar ngestokaken dawuh ngereng sambikala iya kalipun pangestu nggih Pak piye kula sajeng purna sesuk lajeng ngalon melih tak sebake dadi wis dadi kepercayaan para kawula Bagong ngestaken dawuh Bapak Semar